Basul Masail iku yo identik temenan karo pesantren. Diapa-apakno Basul Masail iku gembleng temenan masalah keilmuan. Meskipun yo sodok-sodok ono kekurangane, tapi ora masalah. Sementing yo apa iku ora debat kusir. Dadi agama Islam iki kan yo agama sing sempurna. Agama Islam iku agama sing penuh dengan argumentasi. Wong gelem Basul Masail, wong gelem musyawarah bantah-bantahan koyo ngono kuwi. Lah kok 2 ulan bae lho. Gak akeh-akeh 2 ulan. Iki ibarate mek nang Kang. Iki ngono luwih nyantol nek utek, luwih nyantol nek akal, luwih mlebu nek ati ket mulai dalile sampai pengembangan hukume tinimbang belajar 20 tahun.